Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah hamdan katsiran tayyiban mubarakan fi alladzi anzala as-sakinata fi qulubil mu'minin liyazdadu imanan ma'a imanihim. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim ala Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajmain, amma ba'du. Yang kami hormati segenap takmir musholla, sedaya panitia kajian, pengajian rutin, serta hadirin sekalian, bapak-bapak, ibu-ibu, mbak-mbak dan mbah-mbah sekalian. Ketinggalan pun enten bae niku. Yang berbahagia, dijaga, dirahmati oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Utama kita bersyukur dapat bermuajahah di majelis yang mulia ini dalam rangka silaturahim talabul ilmi. Semoga Allah tambahkan atas kita ilmu, hikmah, hidayah, barokah kehidupan, barokah umur, barokah rizki. Dan masih di bulan Syawal, kami ucapkan taqabbalallahu minna wa minkum, taqabbal ya karim, atas segala khilaf dalam bergaul, khilaf kata, khilaf perbuatan, mohon dimaafkan yang sebesar-besarnya. Dan mudah-mudahan kita bisa bertemu kembali dengan Ramadan yang akan datang dalam keadaan yang lebih baik. Mudah-mudahan di bulan Syawal tidak kendor, karena shin, wawu, lam, Syawal itu maknanya meningkat. Yang sudah baca Al-Quran diteruskan, ditingkatkan. Yang sudah qiyamul lail dilanjutkan. Itu bulan Syawal. Kalau tidak meningkat bukan Syawal tapi Suwal. Sebab Suwal niku mboten saged ditingkatkan, diunjukno kecantol. Angel munjuke melorot sing iya. Karena itu kita buktikan kualitas puasa kita meningkat bukan menurun, so that you will guide your devotion to him. Justru dengan puasa amal baik kita meningkat, membaik. Salawat salam tersampaikan pada panutan ikutan kita Nabiullah Rasulullah Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Semoga kita diakui sebagai umat beliau nanti bisa bangkit sebagai ashabul yamin, barisan kanan, disyafaati, diberikan minuman telaga khaud, dan paling kita harapkan ada nama kita di barisan Rasulullah. Wasiqal ladzina taqaw rabbahum ilal jannati zumara. Ada nama kita dipimpin Rasulullah menuju surga Allah Subhanahu wa ta'ala. Bapak Ibu hadirin yang dirahmati Allah, telah sampai kita pada buku yang kedua dari tema-tema kajian Jebakan Langit. Kesempatan kali ini kita sampaikan di antara yang tidak termasuk dosa, tapi bisa membuat hidup sulit, rumit, menderita, kalau ada orang yang menginginkan hasil selalu sempurna. Panjenengan bisa lihat Al-Quran surat Al-An'am ayat 35. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Wa in kana kabura 'alaika i'raduhum wa in istata'ta an tabtaghiya nafaqam fil ardi aw sulaman fis sama fata'ti Fata'tiyahum bi ayatin walau sya'allahu la jama'ahum alal huda fala takunanna minal jahilin. Wa in kana kabura alaika i'raduhum, dan jika keberpalingan mereka terasa berat bagimu, fa in istata'ta an tabtaghiya nafaqan fil ardi aw sulaman fis samai, maka sekiranya engkau dapat membuat lubang di bumi atau tangga sampai ke langit, fata'tiyahum bi ayatin, kemudian kamu dapat mendatangkan ayat atau mendatangkan mukjizat kepada mereka, walau sya'allahu la jama'ahum alal huda fala takunanna minal jahilin. Dan sekiranya Allah menghendaki, tentu Allah jadikan mereka semua itu mengikuti petunjuk. Oleh sebab itu jangan sekali-kali kamu tergolong orang-orang yang bodoh. Niki maksudnya ngeten. Lamun panjenengan dalam berdakwah kemudian mengalami penolakan, mboten sedaya persis sing panjenengan harapkan, terus sampean sumpek, lah iya wong-wong iku kok senengane beragama iki modele ngono ae, mbok meningkat titik, mbok sing bener titik sesuai dalil, kok ya senengane sing aneh-aneh. Terus panjenengan dengan sikap mereka itu panjenengan sumpek. Sanjange Gusti Allah, umpama awakmu iso ngebor bumi sampai tembus, apa nggawe ondo sampai iso tutup langit, lalu kamu datangkan kepada mereka orang-orang yang menolak itu, bukan hanya sumbangan, bukan hanya sembako, bukan hanya fotokopian dalil, bahkan kamu bisa menurunkan mukjizat. Kalau memang trai wong iku menolak, ya tetep menolak. Halo? Kok kayak si ambur yoyo ngeten model. Apa artinya? Kalau panjenengan berdakwah ingin sempurna seperti yang panjenengan harapkan, niku alamat sumpek. Sebab napa? Kalau Allah mau, mudah bagi Allah untuk membuat mereka itu beriman. Mudah bagi Allah untuk membuat mereka itu mendapat hidayah. Gampang, tanpa peran panjenengan saged. Tapi pancen niku dados peluang panjenengan melakukan dakwah, ngajak wong apik. Napa malih nek sakniki niki dibanding-bandingno. Awak dhewe iki ngajak wong apik susah gelani rek, nduk TV ku acara joget dibayar larang. Acara merusak mental dibayar larang, ngelus dodo. Ngene ku kata Allah, wala takunanna minal jahilin. Jangan sampai yang seperti itu membuat kalian tergolong orang yang bodoh. Apa itu? Pegel dakwah. Percuma wong kene dikandani. Seket biyen didakwahi ben tauhide bener. Kena watune wong Jombang ya melok budal kemberuduk. Seiling panjenengan. Watu celup. Apa kenapa? Jadi pendakwah takmir masjid menginginkan yang seperti itu, sanjange Gusti Allah nek bahasa kasare ya ngono iku diarani pinter tapi bodoh. Ndak mungkin terjadi semua persis seperti yang kamu harapkan, gak mungkin. Sing sabar. Jangan itu dimasukkan hati kemudian kalian menjadi susah. Orang berdakwah itu tidak ada kata-kata yang melebihi orang berdakwah kebaikannya. ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا. وقال إنني من المسلمين. Sudah tidak ada lagi orang atau perkataan yang lebih baik dibanding orang yang mengajak pada kebaikan. Wong panjenengan wong apik sudah layak berbahagia. Panjenengan diberikan oleh Allah kesempatan untuk mengkoordinir pengajian, ladang amal. Orang yang hadir, wasilah undangan panjenengan, semua orang yang hadir dari kegiatan yang panjenengan lakukan, panjenengan dapat transferan pahala tanpa mengurangi pahala mereka. Pikir sing sae-sae mawon. Kalau dipikir yang negatif-negatif, wong-wong ket biyen wis pancet ngono wis percuma. Gatek ngaji-ngajian. Ngoten akhire. Ngene iku jenenge ولا تكونن من الجاهلين. Malah sing apik sing pedhot. Enten guru TPQ. Kemudian mengajar dengan sungguh-sungguh. Umur madrasah, umur SD sudah ndak ngaji. Begitu SMP 3 tahun ndak ketemu, SMA kelas 1, kelas 2, muridnya biyen nduk TPQ pacaran. Malah pacarane ngarepe TPQ. Merga TPQ ini ngarepe niku enten warkop, napa jenenge? Nggene arek-arek cangkruk niku lho nggih. Ustate liwat. "Assalamualaikum, Ustad." "Loh, waalaikumsalam. Ambek sapa awakmu iku?" "Pacar kula." Ngelus dodo, terus ngomong bojone, "Wis gak oleh, Dik, ngajari ngaji arek-arek iku. Mek digawe sambil lalu tok ae, gak masuk nang ati. Buktine iki lho, mosok gendaan iku malah aku disopo." Nyopone ya apa? "Assalamualaikum, Ustaz." Lho lah iku mang assalamualaikum kan pelajaran teko sampean. Timbangane "Halo, Bro." Lah sing wis oleh iku mau pelajaran teko sampean titik-titik. Hadirin Bapak Ibu yang dirahmati Allah, kalau panjenengan tidak sabar, apa-apa pengen cepat hasil baik, nanti yang patah itu yang baik. Percuma gawe TPQ wis bubar ae gak TPQ, TPQ-an. Tapi apa janji Allah? Di setiap hal baik itu ada pengikutnya. Sebagaimana pernah saya sampaikan, إن للمساجد أوتادا. Sungguh di setiap masjid-masjid Allah, musolah-musolah yang panjenengan dirikan, Allah jadikan atas kaum itu orang-orang pilihan yang menjadi pemakmurnya. Tasih apa nggih dalil niku nggih? الملائكة, para malaikat, جلساؤهم, rela menjadi teman duduknya. Jadi sanjange Rasulullah, إن للمساجد أوتادا. Sesungguhnya di setiap masjid Allah itu ada pemakmur-pemakmurnya dan itu orang pilihan. Pilihan itu ya apa sih? Kalau ada gabah 1 kuintal dikukup, dipepet terus dikukup tetap 1 kuintal, niku namine gabah kukupan. Napa? Kukupan. Lah kalau Allah memilih, إن للمساجد أوتادا, Allah memilih pasak-pasaknya, Allah memilih pemakmur-pemakmurnya, yang dipilih itu tentu tidak sebanyak yang tidak dipilih. Namanya pilihan. Didamel wene 10 kilo, maka di PP, di ayak, ditampeni sampai ketemu yang paling bagus. Nah, yang bagus ini namanya pilihan. Mboten sedaya. Makanya panjenengan dados takmir bercita-cita, berharap boleh, tapi lek sampean terobsesi. Mendane ya wong sak kampung kene iki aja kok kabeh. Seperapat ngono ae gelem nang masjid, gelem nang musala. Mungkin musala iki wis bek, ra mungkin. Napa gak nate maca dalil? Inna lil masajidi autada. Pemakmur-pemakmur itu orang pilihan, tidak mungkin semua. Sepersekian persen. Kenapa? Karena orang-orang yang dipilih itu diberikan oleh Allah keutamaan-keutamaan. Maka yang namanya keutamaan itu yang lainnya tidak utama. Makanya sampean jumlahe lho kae biyen lho pengajian kok pancet sakmene ae. Mboten napa-napa, pancen niku wong pilihan. Apa fasilitasnya? Al malaikatu julasauhum. Nanti para malaikat akan menjadi teman duduk dari para pemakmur-pemakmur masjid, dari para penuntut-penuntut ilmu, para mereka yang senang iktikaf di masjid. Makanya tiang ngaji nih, saya itu mengamati ada wajah-wajah itu yang nduk Nurul Iman wong iku. Nggih. Mantun ngoten ketemu mana di Pondok Mutiara, oh iku meneh. Mungkin ketemu malih di mriko lho, sampai toto tutat mriko. Lho, wong iku meneh. Enten pancen wong pilihan. Apa? Fasilitasnya al malaikatu julasauhum. Ada malaikat-malaikat yang menjadi teman duduknya. Makanya orang-orang yang menjadi pemakmur masjid itu nggak gampang susah. Ini ciri khas, Bun. Kalau sampai ada berita yang tidak baik, dinetralisir oleh para malaikat dan bisikan-bisikan baik. Nggih. Mboten enten kuwatire. Termasuk orang yang dijaga oleh malaikat, kalau sampai suatu saat diperlukan, gaya obrak-obrak endol apa genderuwo, bubar, Pak, asal panjenengan sregep nang masjid. Al malaikatu julasahum. Wong kanca pleke niku malaikat. Wong nduk kono, Pak, nduk jaba mriko. Duwe kanca Kapolsek, Kapolda, duwe kanca personalia, supervisor, banggae luar biasa. Lah, panjenengan iki CS malaikat kok. Makanya di musola Al Maun waktu akan didirikan itu kan ada kuburan yang dikenal angker, namanya kuburan Mbah Gandrung. Jenenge niku kuburan Mbah Gandrung. Wong-wong wedi kabeh. Tukang motong pohon itu sudah ditakut-takuti, yang punya mesin-mesin sensul. Aja coba-coba kon motong nduk kono, mulai diingklang kon, lek gak ngono stroke. Wedi kabeh. Tapi memang iya, suatu saat didatangkan ada yang berani, tapi wongnya ndugal. Bukan berani karena napa jenenge? Orang baik. Wong ndugal, kewendel ae dipotok, Pak. Begitu dipotong, ngek ngek ngek, mati mesine. Ya wah, disuraki wong akeh, wong-wong sing menjadi napa? Penyembahnya nih. Nggih, kula teng mriku. Butuh ya mbek wong-wong. Model kayak wong sakti. Kula ndugi, saya bukan peruqyah. Ada lima cara, yang tiga diharamkan, dua dibolehkan, berurusan dengan jin. Yang dilarang satu, jika panjenengan mengikuti keinginannya jin. Jin masuk pada mimpinya pengurus, terus pengurus diomongi, "Aku belehno wedhus, engko aku tak nyisi." Haram. Yang kedua, mengusir jin dengan jin. Tekakno dukun. Nek jine luwih tuwa, dukune ngomong, "Ya aku iso." Jine kalah tuwa, dukune mulih. Itu juga haram. Yang ketiga, karpe dhewe, jine gak njaluk, wonge dhewe sing ngekeki sogo, itu juga nggak boleh. Yang keempat boleh meruqyah. Yang kelima, datangi didakwai. Boleh. Panjenengan ini sregep nang masjid kok. Pede ae, wis mesti dikawal malaikat. Kula sing teko mergo nduk kono jine wis suwe nduk Jawa, berarti wis paling iso cara Jawa. Kula sanjangi, "Cak, ancen nek sampean nduk kono tak kandhani ya, iki masjid, iki panggonan jange dideki masjid. Bakalan ono adzan 5 kali sehari." Sing sampean gawe iki gak tak gawe imaman, iki digawe parkir sepeda motor. Mengko lek sampean nduk kene sepeda motor iwari kene malah kebribingan. Sing enak ben tenang, ngaliyo nduk Kali Brantas. Nek 2 kilo tok teko kene. Pengen rada akeh kancamu nango Alas Ndawar idek Lamongan kono. 11 kilo. Pengen luwih akeh meneh nang pantai selatan, kan awakmu gak kira butuh Gojek kan gak perlu. Terus kemudian wis ya, wis tak kandhani lho. Gak ngalih tetep tak geraji. Geraji ini kula celuk. "Eh, Cak, potong, bismillah." Pedhot pun. Saniki pun dadi musola. Alhamdulillah. Bukan karena sakti. Pokoknya wong nek model panjenengan ngene iki apa maneh sing ngaji rono, wis mesti dikawal malaikat. Kemudian وإن كانوا مرضى, jika sampai orang itu sakit, عادوهم, yang menziarahi, yang mendatangi atau nyambangi, bahasa mriki apa? Besuk orang-orang yang sakit dari pemakmur-pemakmur masjid itu adalah para malaikat. Kalau para malaikat tuh mesti paham kaifiah menjenguk orang sakit. Nek wong RT-an dereng mesti sesuai kaifiah. Wong kadang-kadang wong masjidan yang mboten cocok. Jak ngomong ngalor ngidul, begitu mantuk, "Wis ayo tak tinggal ya, wis muga-muga nang waras." Lho, niku sik pengharapan, belum doa. Lah, orang nyambangi orang sakit niku didoakan. اللهم رب الناس أذهب البأس اشف وأنت الشافي لا شفاء إلا شفاؤك شفاء لا يغادر سقما. Niku baru ndongakno. Kalau malaikat pasti mendoakan, dan kalau yang mendoakan malaikat pasti dikabulkan oleh Allah. Makanya nek wong kelase jamaah-jamaah rutin niku, insyaallah nek lara mboten suwe-suwe. Nggur gawe pantes-pantesan lah, 3 dino, okay. Seminggu, masa wong kok gak lara blas. Kayak lara titik-titik, cepet waras. Mencari malaikat, nah di wonge kok gak ono, loro, datangi, Pak. Nggih. Terus ada yang ngomong, "Ustaz, tapi itu orangnya jamaah rutin kok kena penyakit jantung." Itu hanya tema. Asline ngoten, penyakitnya wis diutuk-utuk ambek Gusti Allah. Sebagaimana apinya Nabi Ibrahim, kalau diberikan tangkai pohon, batang pohon, api itu akan melahapnya. Tapi begitu diuncali Nabi Ibrahim tidak dimakan. Mboten diobong, يا نار كوني بردا وسلاما على إبراهيم. Memang semua orang itu diberi tema supaya tetap ada tema ilmiahnya. Karena Allah itu maha ilmu, maha ilmiah. Sehingga apa? Yo, dokter itu cek iso jawab ngoten. Kalau ditanya ini beliau meninggal sakitnya apa? Cek ketemu jawabannya. Karena dititipi sebab, semua orang dititipi sebab. Cuman penyakit ini pun diudu udu. Eh, penyakit judulmu apa? Jantung koroner. Ya gak apa-apa, wis ana kono koroner, tapi ojo ganggu umatku iki. Ngoten. Makanya di tempat saya ada namanya Pak Ainun, pengasuh panti. Jantung koroner. Begitu beliau apa? Murid-murid ini, yoga-yogane sing nduk panti niku butuh perhatian, tapi tetap butuh kontrol. Akhirnya mboten kontrol. Begitu sekian waktu berikutnya, waktu kontrol itu jantung sudah membuat jalan sendiri. Ada pembuluh darah baru. Sembuh pokoknya, gambare ngoten, dokter ya bingung. Kok iso nggawe dalan dhewe jare. Endi enten dokter niki? Wis sampean teliti, mbok kok iso nggawe dalan dhewe. Bu, tasik melek. Nggih, mangane gak usah grogi ambek judul diabetes, jantung koroner niku wis diutu-utu. Ambek Gusti Allah niku pun diutu-utu. Orang nanti pasti kecewa. Dititeni wong lara apa? Lara jantung. Saben Rebo iku anu apa, kontrol nang rumah sakit. Begitu meninggal umur 92, kena diare, gak kena jantung. Mati kenapa? Wong anu kena diare, 2 dino di rumah sakit terus sedo. Jare biyen loro jantung. Iya, judule. Tapi eksekusine. Diare. Diuthuk-uthuk niku di napa nggih? Bahasa Mojokerto niku. Dijinakkan. Nah, sudah dijinakkan. Lho, masa teng Sidoarjo mboten enten diuthuk-uthuk? Mboten enten. Sudah dijinakkan. Dan ini informasi kepada mereka-mereka. Katanya kan ada yang ngomong begini, "Aku jange lek wis tuwa, nek mati moh dadi ramut-ramutane anak." Enten ngeten nggih? Nggih percuma ngomong tok. Kalau memang kepingin jamaah ngaji rutin, jamaah sholat rutin. Kecuali pas datang ke bulan. Kan kalau ibu-ibu kan satu bulan sekali rekreasi. Datang ke bulan, kalau tambahi ke ben koyok rekreasi. Atau karena sebab-sebab tertentu. Nah, niku. Nek enten tiyang ngomong, "Aku kepengin lek tuwa mati gak dadi ramut-ramutane anak," sampean kongkon sregep nang masjid. Kados kemarin namanya Pak Abdul Jalil. Nggih, beliau di ujung hidupnya 5 hari sebelum itu wis ngomong, "Aku golek mati gak usah mbok orang nang rumah sakit." Mantun ngoten wis ngomong malih, "Aku lek mati kuburan nduk Bangsri ae." Nduk Bangsri kok gawe dalan silaturahim, nek pas dulur-dulur ngelumpuk engko iso ketemu ambek dulur liyane. Baik kangen. Mantun ngoten nggih apa brengos dicukur, galek dicukur dhewe, milih kelambi sing bersih. Ngoten niku. Ajenge mati mantun sendepel krasa krasa kaduk mati nggih nang ngarepe sajadah terus mengkurep ngeten. Jam 10.30. Umur 75. Nek sampean ya tak dongano 97 lah nggih. Masa kurang? 97 mboten suwe-suwe malah anak wis dikandani, "Aku tak nginep nduk nggen sampean ya," kan pun mboten purun nedha. "Aja lapo, aku gak apa-apa. Aku lho gak gelem mangan, tapi aku sik gelem ngombe susu kambing." Wis padha ae. Nutrisine wis cukup ngoten. Jadi niku yogane ndugi mriku ayahe pun posisi telungkup. Mboten napa-napa, wong apik, wis siap. Pun siap. Jadi kaya-kaya menyengaja ngoten. Semoga-moga ae. Luwih keren mana nek sampean 97 mati ngarepe Ka'bah. Salati wong akeh. Masya Allah. Hadirin Bapak Ibu yang dirahmati Allah, apa berikutnya keutamaannya? Nggih. Kalau panjenengan sudah menjadi pemakmur masjid, andai pun dakwah sampean belum diterima oleh orang lain, kata Rasulullah, وإن كانوا في حاجة أعانوهم. Kalau sampai panjenengan punya urusan, dibantu oleh para malaikat. Di pendakwa-pendakwa niku kudu gede hatine. Kudu nguasno kok ya apa rek umat kok ngono wae. Nguasno kok ya ngono. Melok kono melok kene lho. Lah napa kersane? Halo? Nggih. Kersane niku karepe wong-wong. Sampean dhewe dapat fasilitas. Apa yang ketiga? وإن كانوا في حاجة أعانوهم. Kalau sampean berada dalam satu urusan, para malaikat akan membantu. Makanya pemakmur-pemakmur masjid niku ndak ada urusan serius di rumahnya. Ndak ada. Biasa-biasa mau. Bahkan seandainya panjenengan kok berani mendatangi masalah, masalah wis sungkan sampai sampean. Saestu. Masalah nih lho, wong sampean teko lho masalah wis sungkan. Semundur dene, nggih, pun nggih. Wis dikandhani para malaikat. Apa kata Rasulullah? Jika Allah menyintai seorang hamba, Allah memberitahu kepada seluruh penduduk langit, seluruh penduduk langit memberitahu kepada seluruh penduduk bumi. Maksudnya malaikat langit, malaikat bumi. Kemudian malaikat bumi akan memberitahu semua makhluk, jamadi maupun hayati. Hayati itu butuh nutrisi, butuh berkembang biak dan seterusnya. Kalau jamadi bukan benda mati, mereka bisa berzikir. Makanya dalam Islam itu tidak dikenal istilah benda mati, yang ada itu jamadi. Tidak berkembang biak seperti ini, tapi mereka tetap. Berzikir. Apa sanjange Gusti Allah? يسبح لله ما في السماوات وما في الأرض. Dan nanti mereka ini dicetak lagi, dibangkitkan lagi untuk menjadi saksi. Diberitahu kepada semuanya bahwa Allah mencintai hamba tersebut. Kalau sudah diberitahu semuanya, tahu diri, Pak. Makhluk-makhluk Allah itu tahu diri. Kalau panjenengan memang sudah dapat fasilitas seperti fasilitas ketiga, kalau ada masalah, masalah itu disuruh oleh Allah kalah berhadapan dengan sampean, maka panjenengan dugi masalah wis nggih. Nek sampean nggih. Kula tak mundur. Ngoten. Halo? Sampeyan kula critani. Kula menikah pindah ping 7. Pindah sing terakhir iku rumah pojok teng kampung kula niku. Kemudian karena ibu mertua sendirian, saya berijtihad memilih untuk dados tunggal kalih ibu mertua. Banyak teman-teman yang menasehati, "Lapo sampean wis bener-bener dewe-dewe kok ngelumpuk maneh ambek mertua?" Terus apa oh? Biasanya ono ae masalah. Ah, siku. Iku gawe wong sing gak sregep nang masjid. Lah, awak dhewe nang masjid kadang budal jam 2 ae. Ya napa mboten budal jam 2 lek ngajine napa? Bakda subuh. Lek ndoleki alamate. Kadek kekancingan nduk gange anu apa nduk portale gang pisan ae. Napa mboten budal jam 2 ya? Kalau sampai terjadi saya ruwet bersama mertua, berarti gak bener dalil itu. Ternyata memang benar, begitu saya jadi satu dengan mertua, tidak pernah ada masalah. Sudah 17 tahun tidak pernah ada masalah, aman tentrem. Dan saya memang orangnya permaklumannya besar. Sing kula pikir ngeten, pokoknya mertuaku, apapun misalnya ada kekurangan, tak anggap apik kabeh. Sebab pemberian kepada saya sudah besar. Bojo kula niku lak wedok. Maksudnya ngeten, pada waktu dia umur SMP, umur SMA, andaikan ditekani wong, diurupi mobil, mboten dikekno lho, Bu. Diurupi omah, mboten dikekno. Tapi kula bayaran gak jelas, ganteng gak sepiro, kula jaluk dikekno. Lah, itu sudah pemberian yang besar sih. Terus mosok mertua ijenan mantun ngoten dengan alasan supaya tidak ada masalah terus dijarno dewe. Maka saya kalau mau melihat ada ustadz-ustadz jangan menjadi satu dengan orang tua. Ngomong apa? Ya rasakno suatu saat nek awakmu tuwa ya didohi anak putumu. Nek kula mboten purun. Saya ajari, saya didik anak-anak saya iki lho, bapakmu contoh ngelumpuk ambek mertua, tetep aman. Tetep mantu kesayangan ya. Mantu idaman. Jadi kula nek mulih nek oleh berkat. Bojo kula pun kula sanjangi, di rumah ini yang paling tua ibu. Jadi sampean nek gak tak dudui dhisik aja tersinggung. Mesti iki berkat tak dudono ibu. Ibu sing kersa pundi monggo. Nek arep kabeh monggo. Biasanya dipundhut setunggal ngoten mawon. Pun nak niku nah, terus baru anak-anak. Nggih seneng. Apa kata mertua? "Untung aku duwe mantu gelem dadi siji ambek aku." Coba. Iko lho ijenan-ijenan. Kula muasno nggih sakno. Mangkane wong ngaji-ngaji kuwi kok dadi tuwek dhisik. Nggih. Kok dadi tuwek dhisik, nyacak tuwek ijen-ijen, nggih. Bagaimana rasa hatinya sing biyen anake limo ngelumpuk, marang saiki ditinggal bojo, anake do dhewe-dhewe, mungkin guyon ambek bojone ambek anake, tapi si ibu sendirian di rumah. Tambah iling-ilingen lho, karek sumpek tok. Betul? Nggih, makane kula mboten purun. Dan sampai sekarang nggak ada masalah. Dari mana asalnya? Awak dhewe iki pemakmur masjid. Sampean nggih ngoten. Bojo kula kandhani, awak dhewe aja maneh, Dik, mertua siji, mbok mertua loro. Apa maksude? Mboten, kula guyoni tok ngoten niku. Soale nek ndek Muhammadiyah niku anu rabi meneh iku ngedukno makom. Beda di tempat lain, ngunggahno makom. Mudukno makom. Situ gelangan karet ae, coba-coba. Dan umur-umur sakmene iki mikir loro wis telat. Secara teori hormonnya sudah turun ya. Strom wis mudun ya. Penggawean tambah, gak ruwet ta. Jok pola-pola sampean. Keker teko kene wis gak 220 wis. Hadirin para rawuh yang dirahmati Allah, itu jebakan langit. Apa itu? Kalau ada orang dia menyeru kebaikan tapi menginginkan kesempurnaan. Hasil biar di tangan Allah. Kita berusaha memang yang sebaik-baiknya. Tapi ojo nggarai susah kalau orang tidak menerima dan tidak sesuai yang kita harapkan. Nggih. Kula dengan zaman sik enom nggih anu, Pak. Ideal. Mencetak kader melalui liwetan sampai lengo teng pawon kula iku entek. Terus iki lho lengo entek digawe arek goreng-goreng. Terus awak dhewe goreng opo? Wis gak apa-apa, panggangen ae, Dik. Sing penting nyetak kader. Wah, memang banyak kader. Setelah kemudian 3, 4, 5 tahun saya lupa kalau mereka itu butuh kehidupan pribadi. Mereka butuh sumber pendapatan, mereka juga butuh pasangan hidup. Begitu sudah ngomong sumber pendapatan, belesat, Pak, enten sing teng Gresik, enten teng Pasuruan. Oh iya, pancen awak dhewe iki isone mung usaha. Nek menginginkan arek-arek iku terus ndek kene kabeh kerja apa ya, awak dhewe iki level juragan. Makanya sampean lek kepengin gak ada kader, sampean ciptakan kader sak lapangan pekerjaan pisan. Nah, baru arek iku anteng nduk mriku, nggih. Bu. Lah iya, kader iku biyen ndek kene lah akeh, saiki kok ucul kabeh. Ya mesti ae wong nyambut damele teng mriku teng mriku. Makanya sing gede hati. Sambil sampean ngomong wis gak apa-apa dikader ndek kene kok cukule ndek kono wis alhamdulillah. Muga-muga sing ndek kono ana sing mrene. Nggih. Biasa, masih tenggen kula ngoten, panti asuhan. Saben-saben tahun niku meluluskan anak 10 15 10 15, tapi kok ucul kabeh. Mboten napa-napa. Nyatane kula duwe mantu arek Natuna. Arek Natuna kuliah nang pendidikan ulama tarjih Muhammadiyah, terus kemudian pengabdian nduk Gedek lah, dadi ndek kono, manggon nduk kono, diurupi kali Gusti Allah, diurupi. Hadirin para rawuh yang dirahmati Allah, niku sing nomor setunggal. Yang berikutnya yang termasuk jebakan langit, kalau ada orang yang terlalu bersemangat menyampaikan nikmat ternyata terjebak pamer. Yeah. Sanjangipun Gusti Allah surat At-Taubah ayat 50. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. In tusibka hasanatun tasuhum. Jika kamu mendapat suatu kebaikan, maka selalu ada orang, selalu dari sepersekian persen, selalu ada orang yang tidak senang. Selalu ada orang yang tidak senang. Maka kata Rasulullah diberitahukan kepada kita, ista'inu ala injahin, gunakanlah atau bantulah dirimu mewujudkan rencana-rencanamu bil kitman, dengan merahasiakannya. Fa inna kulli dzi nikmatin maksudun. Karena di setiap orang, di setiap nikmat yang muncul yang kamu sampaikan itu melahirkan penghasut. Napa penghasut niku? Orang yang hasad. Di setiap nikmat yang diberikan oleh Allah kepadamu itu melahirkan penghasut. Kalau kita tidak hati-hati. Loh Pak, ini kan fa'amma binikmatika rabbika fahaddits. Ini menyampaikan tentang nikmat. Loh, nikmat itu memang ada yang perlu disampaikan, tapi ada yang perlu disimpan. Contohnya ngeten. Ada dua hal. Dua hal ini sama-sama ada calon. Napa niku? Tentang pernikahan ya. Sama-sama ada calon. Oke, ada calon mertua ada calon besan ada mas kawin ada, saksi ada. Tapi kalau untuk kepentingan akad nikah baru boleh disiarkan. Jika untuk khitbah belum saatnya disiarkan. Dene kok ana wong ero mboten napa-napa, pokoke mboten diwalimai. Kok yoga sampean dilamar wong, wong-wong ero karepe dhewe mboten napa-napa. Sing dilarang niku napa? Diiklankan. Itu atas satu hal yang sama, hanya berbeda yang satu sudah diakad, yang satu belum. Itu yang khitbah harus disimpan, yang nikah harus diiklan. Termasuk ngoten, kalau panjenengan punya nikmat, ada beberapa yang memang perlu disampaikan, ada yang perlu disimpan. Seperti apa yang misalnya harus disampaikan atas nikmat yang panjenengan tidak mungkin menyimpan? Mesisan disodakoi. Jadi misalnya panjenengan tumbas mobil, ya nopo ansale nyingitno mobil? Oh, mobil itu untuk dipakai, lah ngoten sih. Maka sekalian saja yang seperti itu فأما بنعمة ربك فحدث. Oke, sekalian siarkan, sodakoi, syukuran boleh. Tapi nek syukuran nggih sing pantes. Mobilnya tukune regane 160 juta. Kok syukuran entek pinten, 3 juta pantes. Syukuran entek 60.000 ra pantes. Syukuran niki jajan pasar bancai mobil kula enggal tumbas RT 3. R3 tambah ngreuneng wong-wong. Untuk RT 3 bancaan jajan pasar kok medit iku ngoten. Nek kok entek 3 juta nggih pantes diundang sak RT utawa dikirimi. Sambil kemudian mobil ditulisi Masya Allah Tabarakallah. Burine sampean kayak stiker nih, Masya Allah Tabarakallah apa ning ngarepe supaya tidak terkena ain. Lah ngoten sing pelajaran sing rumiyin nggih. Nggih, tapi nek sampean tuku mobil elek-elek kersane mboten usah ditulisi nggih. Mboten usah ditulisi, mungkin wong-wong tambah ngrasani. Jadi mobil nek elek niku potensial dapat banyak pahala. Pemane dijejer no, mobil elek digawe ngeterno anake wisuda, jejer mobil apik-apik. Wong-wong lah, mobil ngene dideleh nduk kene, lah oleh pahala sampean. Mobil ngene dideleh nduk kene niku oleh pahala tambahan. Disimpan atas sesuatu yang memang mestinya disimpan. Kalau yang tidak bisa disimpan, siarkan sekalian, sodakoi. Kalau yang bisa disimpan misalnya bagaimana? Panjenengan tumbas karangan. Panjenengan orang Sidoarjo beli pekarangan dipacet. Sertifikat kan cukup sampeyan mawon, hanya berapa lembar niku. Yang bisa disimpan, simpan saja, ndak usah disiarkan. Mboten usah diposting. Alhamdulillah sudah terbeli tanah, nah, luasnya sekian-sekian, mboten usah. Karena itu akan memunculkan penghasut. Dan orang itu, Bu, kalau benci kepada kita karena kita salah, nanti kita minta maaf, masalah selesai. Tapi kalau benci tidak seneng kepada kita karena hasut, waduh, warase wangel nih, Bu. Panjenengan paringi dugi Gresik, panjenengan lunga teko Gresik, mulai sampean kai pudak, pudak dibuang. Dilebokno sampah, dipakakno bebek. Panjenengan dugi Pacet nggawa apel, tutuk omah, apel dicacah, dibuang. Mboten purun nedha napa? Peparingane panjenengan karena hasut. Makanya pada waktu buku ini saya tulis, ada berita lalu saya ambil kisahnya. Kakak beradik. Si kakak ini hidupnya mujur, punya anak tiga, nopo cakep-cakep, sehat-sehat, ranking-ranking. Kemudian suaminya pinter golek duit, mobilnya bagus. Si adik kebetulan punya suami gak pinter golek duit. Anaknya kuris-kuris, gak oleh ranking pisan, double-double. Ya. Terus kemudian diajak rekreasi si adik ini. Diajak rekreasi, dibelikan apapun yang mereka inginkan, pokoknya dijak seneng-seneng lah. Lalu kemudian anehnya, 2 minggu setelah itu, mereka membuat konspirasi si adik kandung bersama suaminya untuk membunuh kakaknya. Suami istri dibunuh. Saya melihat berita itu saya dalami, iki opo kok iso ngene? Maka saya lihat alasannya, menurut polisi, kenapa kok bisa terjadi seperti itu? Ternyata kakaknya itu terlalu banyak cerita tentang kelebihan-kelebihannya. Hati-hati sampai kadang-kadang kita tuh tidak merasa. Wong duwe bolo nduk desa. Nyekel duit 1 juta arang-arang kadang. Ngono ae cerita pas halal bihalal. Halal bihalal keluarga lho cerita. Ngene iki yo aku yo mari bayar anakku sing di kedokteran iku lho 100 juta. Itu sama dengan memunculkan penghasut. Hati-hati sama. Lah iso sing nyamar ngono lho. Jangan seperti wong gedek. Wong gedek niku. Kampung kula dhewe. Mobil ngono, plat nomornya dipadakno jenenge. Misalnya jenenge napa, jenenge oh, Bidin ngoten nggih. Ya apa carane nomor seri ku nek diwaca iso si Bidin ngoten. Jenenge Aris nggih, ya apa carane iso diwaca si Aris. Diidentifikasi sebagai hartanya. Nggih niku nggare wong-wong iri. Pun tenang mawon. Apa-apa yang bisa panjenengan sembunyikan kok perlu sembunyikan. Itu menurut Rasulullah. Termasuk kalau panjenengan ingin sesuatu yang masih bentuk harapan, tidak usah disiarkan, kata Rasulullah. Ista'inu, tolonglah dirimu sendiri, ala injahin, atas cita-cita yang kamu harapkan, bil kitman, dengan menyembunyikannya. Sampai kepingin duwe ruko, nduk ngarep meriko. Terus panjenengan duit dereng cukup. Harganya mungkin 300, masih punya 100. Terus cerita-cerita, "Aku jange gawe ruko." "Nduk endi?" "Nduk kono." "Pinggir endi?" "Ya, tapi gurung tuku karangane," misalnya. Ini sama dengan membatalkan cita-cita. Kalaupun nanti sudah siap, itu yang diberitahu hanya yang berurusan dengan tanah itu, mungkin orang yang menjadi perantara, mungkin pihak desa, pihak kampung, dan lain sebagainya. Yang nggak penting-penting itu baru diberitahu kalau sudah wujud. Begitu pun ngadeg, set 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 set. "Lho, sampean tak delok kok gelek-gelek ana kono, iku nggen sampean teh?" "Ya alhamdulillah, sampean dongakno lancar." Mboten keluar-keluar dhisik. Tolonglah cita-citamu dengan cara menyembunyikannya. Karena kalau dia tahu sementara orang itu tidak senang dengan panjenengan, dia akan berusaha menggagalkan. Ini kebetulan yang punya tanya temannya dia, wah batal, Bu. Wis aja temen, aja wong iku. Apa? Wah, wis pokoke ruwet-ruwet ngoten nih. Gagal panjenengan. Bapak Ibu yang berbahagia dirahmati Allah, pembicara yang baik ya harus berusaha menyampaikan untuk dimengerti, dipahami. Tapi pembicara yang bijak ya menitane kudu pas. Nah, mekaten sing saged kula sampaikan, kirange langkunge nyuwun gunge pangapunten. Billahi fi sabilil haq nun wal qalami wa ma yasturun fastabiqul khairat al birru manittaqa nasrun minallahi wa fathun qarib la haula wala quwata illa billah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.